Wengi iku angin pancen rada banter anggone playon. Wit-witan pating kemprosak sajak pasrah dinggo dolanan angin sing nembe playon. Saka tep lawas keprungu lirih swara kaset sing rada nglokor. Ana sawijining manungsa kang nembe banget anggone bingung. Ana sing kleru sok diomongi bener, sewalike uga. Ana sing katon suci najan najis, sewalike uga. Apa negara iki bisa kleru? Apa ya bedane antarane negara lan pemerintah? Lan meneh sapa sejatine sing duwe negara iki? Pitakon-pitakon iku mau muluk ing wewungan banjur ilang sadurunge nemu jujukane. Sejatine kabeh pakarene dunya iki apik. Nanging ibarat akeh endok pitik senetes. Iku mesti ana salah siji jenis sing cemani. Pitik sing saanane awak iku warna ireng peteng. Bali menyang bapak kalian mau. Seakai pak kalian iku mau. Mesti ono salah sejenis sing olo. Maling, contoh nih. Maling iku rak yo. Cukup amale wong sing ora eling. Rak yo ngono. Ning kejebu iku. Maling iku ora olo-olo nemen. Tinimbang maling, pakaryanku kita keroleh Allah. Lan pikirku, ora ana pakaryan liya sing luwih Allah tinimbang pakaryan sing tak lakon iki. Nganti saben wengi wancine turu, anggonku nyelahake awak wae lho. Ora krasa penak.
Lara ku penak piye? Wong dasare pakaryan ku ki pancen ala. Apa meneh? Rom dino iki rumah saku kaya-kaya ana sing ngawasi aku saka njaba cendhela. Luwih-luwih yen aku mlaku ning tengah. Wong kamarku ki yo ngono. Cendhela sing langsung madhep dalan petengiku. Dadi jalaran was-wasku awet ngebaki dodok. Piye ya? Yo isin sakjane anggonku cerita. Ning piye meneh? Yen aku ora cerita, yo ora bisa turu tenan. Yo jalaran pakaryanku iki. Aku diutus nduranku. Ngamat-ngamati lan nyatet apa sing tak amati. Sepele katone. Iku sebabe aku sedun cukup pakaryan iki. Nanging ora kaya pangangen-angenku. Sing tak amati iki ora kok tutuwuhan utawa kewan kaya ahli biologi kae. Kira kok siklus gunung sing jeblok saben wayah kok yang di geologi. Sing tak amati iki. Wong. Utawa cara kasare mun tet. Aku tahu takon nyang dhuwuranku. Dan kenging menopo kok pawongan meniko kedadi pun nuntit dan has ora usah kekan pitakon. Lakoni wae apa sewes dadi tugasmu. Maksudnya dhuwuranku rada dhuwur. Yo anggonku mangsuli yo. Angger siap ngono wae. Pawongan sing kok kundhet iki. Bebayani tumrape negara. Dadi kudu diawasi. Malah kepara disingkirake sisan. Himbuhe merentah. Siap dan maksudanku najar udah ragu barat udah ragu kaget ketak jadi prajurit iku sing tetek atine. Iki dudu pakaryan sing bisa dilakoni wong sing ragu. Yen ragu ngono, malah tak rampung hidup kowe mengko. Hah?
kadang aku bingung. Aku iki dudu prajurit kang luwih berprestasi. Malah kan putih. Aku ya ora bisa tegas. Nanging kenapa? Kenapa aku sing diembani tugas dadi mata-mata? Ojo-ojo. Jalaran aku prajurit sing ora becus iki. Dadi sarana nyikirake awakku. Karben aku mati sak tengah tugas. Lan iku dianggap mati lumrah. Ora ono wong sing nganggep nguntiti uang iku apik. Keporo malah maidu. Yen iku pakaryane pengecut utawa wong sing ora wani adu arep. Nanging urusane iki negara sing utus aku nguntit. Jare niki aku diwenehi tugas minangka wujud bektiku marang negara. Mengko aja nganti ana sing ngerti pakaryanku. Yen aku isih gelem urip tentrem ing negara iki. Jenenge Sarwiji. Lulusan kampus paling moncer ing negara iki. Antuk beasiswa saka presiden sadurunge iki. Nganti tekan iku diketok. Utawa pelansiran paksa. Sing otake ora liya. Presiden sing saiki uripe amburadul. Nalika sortiran wong sing ijek setya marang presiden sadurunge Sarwiji iki panggil cedek. Dheweke bloko nulis yen to negara iki salah urus. Yo si Sarwiji iki sing kudu tak untut. Saiki dheweke katulo-tulo ing negara manca. Ora bisa mulih. Jalaran hak warga negarane dicabut. Sekolah ora rampung, beasiswane mandek. Neng ora mung tekan kono rekasane Sarwiji. Dheweke ora bisa kirim warta marang keluargane nang desa. Yen dheweke maksa ngirim warta, mestine bakal kena sensor. Yo ora mung dheweke sing bakal kena interogasi aparat. Ning keluargane barang. Bapake sing wis tuwa ringkeh lan ibune sing wis arep mujar iku. Paling ora kakak kena bogem mentah aparat.
Selarumu mesti bingung toh. Kenapa aku akeh ngerti uripe Sarwiji? Ora usah bingung. Wong ning dhuwur mau. Aku ya wis cerita toh. Yen aku iki mata-mata. Kabeh data-datane Sarwiji. Aku ngerti. Apa meneh? Aku sepirang-pirang tahun nuntut Sarwiji. Termasuk bab sing paling pribadi. Aku ngerti. Dheweke duwe tali asmara lawan bocah ayu anake lurah ing desane. Ora perlu tak sebutake sapa jenenge. Sing genah dheweke tresna kepati marang bocah iku. Sak bubare sak durunge dheweke blas sekolah nyang Goro Monco. Pacare kuwatir. Yen mengkone Sarwiji bakal maro tinggal marang pacariku. Merucut saka mbanan. Apa meneh ku kemi janjine mau? Wong Sarwiji bali menyang negarane wae ora bisa. Demen kok kapitunan. Bare presiden ngoyak bangun infrastruktur. Dalalan waduk. Sebab ngupaya swasembada beras. Sarwiji sing kadung kelangan hak warga negarane iki. Samsaya landhep anggone nyelatu pemerintah. Dheweke nulis ning koran-koran. Gedhabus diskusi ning kampus-kampus. Dheweke nulis Hinto negolo, ini salah urus. Apa meneh? Ono salah si jine waduk sing dibangun iku nerak sareane pahlawan kang melu perang rebut merdikane negara iki. Sarwiji uga nulis Hinto program nuju swasembada beras iku bisa ngrusak tatanan kabudayaan negara iki. Yo pancen bener. Negara iki duweni maneka warna jenis panganan. Nanging ning kabeh-kabeh nandur pari. Ing mongko ana perangane masyarakat kang pangan bakune dudu pari. Yo bener ro. Pari ku katon luwih enak tinimbang liyane. Kaya to telo, pohong lan sagu. Nanginin kabeh-kabeh mangan beras. Mungko wingneh pari saka pemerintah iku mbutuhake pupuk impor. Ya awake dhewe sing bakal gumantung saka gorgo sing wis diatur ngomong monco. Durung maneh. Saka pestisida sing bisa ngresak lemah subur. Perkara protes Sarwiji iki jalari tugasku saya abot. Esok mau aku ditelepon komandan. Aku diutus mungkasin ke Sarwiji.
bingung iki mau. Ora piye-piye. Aku ki ora tegel urusan bab nyawa. Pituture guruku pian. Nyawa iku ora bisa gawe. Mula josok tinggo dalanan. Liane ora tegel. Tak rasa tulisan-tulisane Sarwiji iki mau ya ora luput. Bapakku tani. Nanging wine sing biyen ora susah tuku. Antuk saka panen sak durunge. Saiki kudu tuku. Sebab panene ora bisa dinggo maneh. Jalarane warna-warna. Bisa saka winih paringane pemerintah. Bisa uga saka pupuk lan pestisidane. Bareng panen. Ora bisa bati akeh. Jalaran biyo nandur kang ora sithik. Nanging ngumpul mah aku ramer jauh si Sarwiji. Iya aku dewe sih bisa dipercaya lawan panguasa negara saiki. Ambu, saranane kepiye? Paling ora, nasibku bakal kaya Sarwiji. Kalunto-lunto negara moncok. Ora, aku pengen mulih.
sengen wengi krasa samsaya jekut. Cendela kamarku pancen sengaja ora tak tutup. Aku seneng hawa wengi. Hawa njaba iku adem. Nanging bengi iki kamarku krasa panas. Apa mergo bingungku iki ya? Jalari hawane melu-melu dadi panas. Bola bali aku ora bisa merjaya uang. Aku ora tegel. Minangka prajurit kudu tetek anggonku milih. Klebu aku milih ora merjaya sesar iki. Urip iki mung sepisan kudu migunani marang liyan, pikirku. Wes, saiki tak putusi. Aku ora bakal merjaya sesariji. Krono bingung. Akhirnya aku nulis cerita iki. Nanging yen sliramu maca tulisan iki, ojo nganti pisan-pisan sliramu cerita marang wong liya. Mesakno aku. Ojo nganti ganti aku sing dipercaya. Wengi iki katone sepi. Ademe saya njekut. Nanging kok kaya-kaya ana sing nglatih aku saka njaba cendhela. Amun rasaku paling kecil. Gage-gage tak pungkasi anggon wis cerita iki. Saklebat saka njaba cendhela ana pantulan gila nampar bedil. Soko petengan pancen ana wong. Nengko
Kau yang gowo F-16 bedah seni pergawaian Amerika. Aku orang iroh. Iya nono sing nguntiti aku. Keporo malah ngarah patiku. Nireh, aku ya krungu suara aneh. Aku ya wong gebuk kasur. Neng emang sepisan. Tak sawang. Dodoku mutah ke getih. Wes, cukup semene anggonku nulis cerita iki. Aja kok bacutake pepenginanmu nutuk ake cerita iki. Kentoku wis gelem. Nyawamu betah mangan ragamu. Aku ora guyon. Ojo nganti lelakonmu memper lelakonku prajurit sisa karpe dewiki. Tinggal gelanggang colong pelayu belani wong sing duroko marang negorone. Sing sapa duraka marang negara iki mestine bakal dibungkasi lelakone. Thank you.